yang disampe asam boleh rasa sampun samangsane mambung bulan konyanget yo kalem lengsen gupo kersane ngapriyangga noreng engko kabaran lamun lemong nyeret balelo oke dulu alamat makin janmo ingkang waspadane sambung sinamun ing samudana sasatun ing atur manis sipantomo ing lakemo sang sayarto dinoro cacare wes nyandaran-daran nomor gandanan orang kaprak saya ewo alemko alang ngene pun siweses mas kita ngalah ngalingi marang sing bangke mingkar mingkuringan koro akarono karena marade sinawang resmine kedo sinopo sino karto berkata rato negara diri ilmu kan tumraping tanah Jawa agamo agame aci you are possible ya atur baris atur napas bir kaosnya kami prajurit tadi tetronggo yo siap-siap maju kita tampil sami rukun Indonesia dan amit pasang kelima tapi dulu kita tawang tuang sinopun sehingga nganglo sehingga sebasa Indonesia belum bisa konjung yang kita mau jaga berdiosa Solaukir sing perayaan tong ati-ati ngir bagus
Awas, awas. Jimat cerai wetotompo beringatan kampung gambangi ngapam putih mongko nadyanto bekon nyantan minggani rasa yak besape asaboy rasapa sambut samangsa de bagong bulan gonyagen juga sing meraya dong sing meraya dong balerina cappuccina angkat tanganmu Sidi solo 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 solo
ho, ya he, ya ho, ya he, ya ho, ya he, ya ho, sepanjang hari yang sedikit bau. Selamat datang Eka Dianta. Berninasional
Ya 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 Soto percaya bocah tua nakal saking gedhe katresnanku gadis sliramu tak arep alimu ojo kasuwe lungamu sapan Jalan-jalan kasih panglima, jalan-jalan kasih panglima. Ibarat yang datang debut di lumur, ibarat yang datang debut di lumur. Yo. Ya.
Yos. Ya. Ya. Pawang ijo. Hei, kan ada. Iya. Oi, yos. Ora. Iya, Pak. Yo. Os. Ijo. Sing perayaan tangan ini kira sama bagus. Awas. Jarane sike. Orang panggratek orang SD mereka tanting dia dua calarayo iya ses saja sih oh baik dia masih di theo ngón tình
asmara kono ati kawula anggon kula anggon tresno datang saking Joko Karewangi kabatene laire tresno kan suci asmenyatan ento aku sliramu isih kaliksi Dewa ing asmara kuwana ati kawula anggon kula anggon tresno datang saking Joko Karewangi kabatene laire yo Dewa ring asmara kono ati kawula anggon kula anggon tresno datang saking Joko Karewangi kabatene Ampun Surakarta Jabate bae pancen padha-padha kir. Kene kae gila kabeh. Lae. Yo. Set. Yo. Sora-sora suarane kumoro. Sora-sora suarane kumoro suarane madya ite turangga asale saka sami rukun ngayog Jakarta. Sansaya santen sansaya gaya nggih luar biasa. Monggo dumateng sedaya para pamirsa para penonton nggih kapurin jagi keamanan masing-masing kemawon nggih. Ampun ngatos kedadosan ingkang boten saya menika kalaksanan mengeten nggih. Alhamdulillah Mbak Eka. Sugeng santen diajeng. Selamat sore Mas Indi. Nggih, selamat sore diajeng kuwi ana artine. Iya, Mas. Diajeng kengke nggih. Wis beda to. Kowe lali karo aku apa? Ora lali. Biyen tau tak tebes. Tahu ya jam 2 esok latihan tahu ya. Iya. Kelingan Nduk awakmu. Kelingan. Oh kelingan. Aku nek karo sampean kira iso lali kok. ngono ta. Sampean biyen tau tak tebas nggo pedhe. Kaya ngono to mungkin jan senenganmu nggih. Kopat janure tuwa. Injih, Mas. Menawi lepat kula nyuwun pangapura Nduk Cahayu. Nggih. Pokoknya ini isih dina sawalan. Nggih. Isih dilebur dosane. Nggih, alah Mas Jan. Kosong-kosong ya Nduk ya. Aku wegah nek kosong-kosong Lah Mas. piye? Gelemku 100. Oh gelemu 100. Padha aku menjaluk ketan 5 nang ngono. Nggih, acara menika kasegoyong saking warung material Dua Putri Nduk Cahayu. Menika. Enak apa wae Nduk? Menyediakan jasa angkut, Jasa pasir, angkut. split batako, konblok, semen, DLL. Dan lain-lain. Kowe jarene kabare biyen karyawane kono. Kowe aku biyen bagian nganu, Mas. Bagian adu Apa kowe ora? usung-usung batako jare. Ora to? Bandemke batako. Kate seniningan kowe. Sesuk-sesuk aku diangkut kok. Iya, heeh. Ya menika sampun dadi nak nggon aku cara nggon aku nak dadi iki ditebaske. Ditebaske. Ditebaske ge kok Lah iya. sak wit ki 200 apa 300. Apa meneh sami rukun ki ya kuwi mau. Weh, Lagi kuning-kuninge, weh Mas. tenan. Kuning ki wis kemlapuk tenan iki ya. Cara dene nek pari ki saya Saya kuning. saya kunung saya ndungkluk. Saya kuning. Saya rembaka. Nek kowe saya kuning, saya jember rambut. Ngono. Nah kowe saya kuning jare saya keli malah. Nggih. Nggih gumucing ya Nduk Cahayu ya. Nggih kan, Mas. Ya derek pengrawit mburi menika nyuwun apa? Kok nyuwun dhuwit ki aku ya gelem rumangsamu kale. Dume ora tau petruk to to. Ayo, apa, Pak? Apa dan kuning?
Oh, lagi pawangnya jaluk mawar kuning sih iki jare. Wah. Iki pawange jebel nganu Mas. Padahal pawangnya hijau mas. Oh, aku yang jaluk Kenapa jaluk mawar kuning? Mas Luan jaluk mawar kuning Iki sih. mergane pawange alum. Tok sandir tok nduk sayung rada gergil ngono. Pawange alum dadine njaluk putih. Nek ijo ke ora alum ya tak. Jajal, didemek sike alum ora. Aja. Ayo Cah, ya. Yo. Ayo main Cah, yo. Sami rukun repon. Kesenenganku dek. Campur sari sangka bu ini.
jajah, jajah. Set. Ini apa Tresnati? Nah, Tresnati dong. Boleh enak tenan ya Mas Indi. Oh, pengen. Soalnya strong ini Mas Indi. Ayo. Ayo. Suro. Lembu kuwi sapi. Suro kuwi. Siji. Apa ki? Dadi nek kemudian. Siji. Makanya kok mau kok apa rada bekas-bekas. Lah kandhane. Lho, langsung mo. Ngono. Apa menah wiagane iki ya saya bekas Mas. Ayo, Ca. Tresno ati, Ca. Yo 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 yo. Yeay. Yo, ya, sip, ya. Yo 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 yo. Yo, yo, yo. Yo, ya. Cek, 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 cek. Ya. Oh. Hara, hara. Yo yo yo. Cek, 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 cek. Yo, yo, ya. Cek, cek. Yo, yo, yo. Ora. Os. Yo, ya. Ya. Oh ya. Oh ya. Yos. Yo, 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 yo. Ya. Oh. Yo. Sami rukun repot. Cek, cek, cek. Yo. Oke. Cek, cek, cek. Yo. Oke. Yo. Yes. Yo. Cek, cek. Oke. Cek, cek. Oke. Terima kasih Mas Bro. Ya. Yos. Nggih. Lelakon tresno. Nggih. Mungkin keripik gedang, keripik telo, sithik edang sebeting rata, dipun pinakani setunggal boko setunggal, ngeten nggih. Lagon lelagonan, tembang tetembangan, geding gendingan. Monggo. Nyuwun lelakon tresno Mas Lu. Mister Lu. Men rada luar negeri ya. Mister Lu. Panjangannya Lu kedua. Jadi Lu dua. Men rada Inggris. Panggilan kereta jurusan Yogyakarta akan segera berangkat.
Ayu sudah lakon tresno. Iya. Sehat Mbak Mbak Eka. Ayu. Sehat. Kita lama sudah nggak ketemu ya Mbak Iya. Ayu. Iya. Kamu sudah gak dolan ke rumahku. Iya karena kalau kedolan ke rumahmu itu mulanya penting sekali. Jadi saya nggak mau. Bensin saya kelong. Kan selamat sore kakek bapak ibu-ibu. Sehat. Tak dongake sik jawab uluk salamku sehat kabeh rezekine oke. Sik urung duwe bojo, sik ndang duwe bojo sik wis duwe pengen ya jajan wae. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah bibar saking acara niki jenengan rezekinipun kathah nggih, Bu. Nggih, niki Mbak nyilih Ayu alah. Lah ya aku nang kene gatel to. Lah ya. Nggih niki Bapak Ibu ngersake lagu menapa? Napa aja ngersake kula? Apa Pak? Apa Mas? Kempling. Oke, sik lagune sik ndas mundi Mbak Ayu. Oke, masih bersama Turangga Sami Rukun. Apa meneh sayangku request-e? Taman Juruk wis. Kitil Sumilir. Aku celat. Kitil Sumilir wae ya, Mak. Nggih. Cocok napa mboten? Piye? Sikap. Lho Mas kowe Mas. Yang jaluk disikep kae. Ya wis Kitil Sumilir Mas Jibon. Nggih. Kok mungkin kita bagus-bagus kabeh jebul. Nek omong aku wedok ngono mapan. Gandeng podhok ya ora sida. Dela tak menake susuku sik. Ya Mas, gitu. Ya Allah mamaku. Nggih. Iki suka mamak niki mboten kagem kula piyambak niki kangge anak-anak yatim nggih Pak Bu. Nggih niki mlebet kotak amal rumiyin. Yen Mas, nek umpama itu bagi hasil ya Mas. Apa nih? Ayo deh, ini deh, ada saya ini. Padahal Orang nak menteng. angetku saboro anembun. Woi, tos. Melipat sesuluh padang. Hei, Nyok ana tak camburi. si panjerina tak kirimi hitungan Lelung ingitan, tulungan geger rambat. Amuk anggrenget jiwangga Yo, hey, hey. layang kitir tak sampirke sumilir nora krasa tresnamu tansah kilir. kok ngono, Dik? Dia cayu. Rada rana, Dik. Ayo yo yo Bisa yo sing goyang. Hei, ngombe. Wayang aku beto ati. Singo. Hei, terus upomo. Kabar kono aku bisa. Gegam lintang rengko. Bintang rembulan. aku sampai kuatir lan mutap Oh, sekar yes neng ora kang cekar yo yo yo. apa umpama lungguh tumete sing tirta kanggo nelesi lungka-lungka ngerti kematen sebab
Ya doleka nggih. Nggih monggo Kang badhe sedekah Monggo sedekah. selawe Tiket swarga, tiket swarga. Gusti. Cepit, lepas. Stop, lepas. Cepit, lepas. Pargo ini Mas. Ah. So, so, so. Hey. Jetit, jetit. Jetit, jetit. Jetit, jetit. Jetit, jetit. Ono ngendi si Panjerina tak kirimi itu kakak. Makasih Kak Gusti. Yuk, yuk, yuk. Ayang geter pasang berke angin sumiler ora kroso siramu Tersembah nuwun. pikir asik Awas, awas. Rino kowe yang beto ati sinoterto ala Boba. Bapak boyo aku bisa kekamlita dan kau enteng rembulan Aku samar kuatir lanun tak so sekar. hey Orang-orang jeng asik makasih kakak kok umpama tunggu tertong aku nelase nunggu Kowe iki ngapa? Ora pas. kanggo nelase lunga-lunga ketika hop sayangku delete tak hitung sik. Itu 140 engko 5.000 kabeh. kok lek kowe ke rumah samu 5.000 kabeh ke rumah samu rata apa piye? Nggih, monggo. Ke. Ya Allah, matur sembah nuwun bapakku alah. Ya Allah bagus e alah. Alah. Luntur. Dicium. Alah. Anak ngene gerak yo iso pasokan mekar to aku. Kok kuwi sing dijarene nak minggu mekarno kae to iki. Aku kan nek mekar kan biasanya nggo ibu-ibu. Heeh. Lah do bertanya karo aku. Nah. Lah kowe kelaminmu apa? Ya kowe disamarkan ngono. Aku tak takoni separo-separo. Berarti yang mudune mek separo. Ora, Mas. Ora kabeh. Lah wong biyen kita zamane aku dicep sami rukun pertama. Kuwi zaman kapan kuwi? Zaman koyoke pirang tahun kepungkur ya. Madupara. Nona jaman wong kok ngene. Dadi tahun biyen kita. Ah. Nah. Alah, ora arek aku kae. Buka. Aja kaya ngono. Alah, kepiye? Kok ndak pengendange jaipang kepengin. Nggih. Kae wis mantan. Nak anu aja kae sing nyaron. Oh iya. Nggih terima kasih sembah nuwun Bapak Ibu yen napa niki maring kagem fakir-fakir miskin nggih. Ya. Niki mboten kagem kula piyambak niki kagem anak-anak duafa nggih. Nggih. Mlebet kota amal riyen kajenge manak. Oh ngono. Apa ya iso? Ora. Nggih. Niki bapake wae nyuwun lagu luntur Mas Indi. Luntur sak apane? Luntur kowe. Kowe kelingan tenan. Apa? Jaman anak dhewe perang. Aku ki wedi deh tenanan. Lah kowe kok ngerti ra? Ngono ki. Lah kowe Bu, lah Pak kowe Bu. bilat. Biyen zamane kula niku perang kali niku ndasa jeng kula tebas. Kowe ini sing ora apa aku ora geblek terus. Belayakan mempercepat. Oke, gaji kowe sapa? Kagem niki Pak sinten niki mawon nyuwun luntur. Pak sinten? Pak Wandi nggih. Nek bapake ngersake lagu napa mawon napa ngersake kula? Kula nggih perawan lho, Pak. Kasmaran. Sik lagune pripun? Dipitangani dong mbok siji, Iya. iki dikei lunture sithik. Heeh, kripik gedang, kripik telo, sithik edang sing penting
Rata. Mas. Iya. Apa meneh engko bapak pawang-pawang iki ya kudu sehat selalu. Oh. Ya anak sik ndadi aku bingung. Sik nambani le nang kowe. Piye le nambani? Ya karo Mbak Iya apa Mak Ija? Enggak. Manut aku. Oh, Mak Ija Sarah iki. Ya ndak. Terima kasih live streamingnya Indonesia. Buat Pak Wandi yang di sana ya, semoga rezekinya banyak. Bos-bosku matur sembah nuwun. Yen lunturo wenteran ora kaya yen luntur tresnane kaya mung sire dhewe. Ayo Rasa pedas dek dingin Sabun dino mong taksa medake Sangabe bebedo nambungi Nangrerepo Detio duwe Ayo ora maiko salah mangsa gawe kelo Hop, Mbak, jenengan arep guyu apa nyawer? Alah, mamaku ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Rak yo nek ngono kuwi rak yo. Aduh. Injih, matur sembah nuwun Mama, nggih. Jenengan ikhlas napa mboten? Ikhlas. Boten. Lamun ora ikhlas tambahi. Aja tambahi. Berkah barokah nggih, sik bales Gusti Allah. Amin. Lumayan, kok 1000 dadi 6.000 ya. Ditambakno rasane liwat renawa larane tombo sejarine noraliya mung awake dhewe sami nukon rebon yo hey Aha. sesak mlebu sedeng ayo anyah hey Rasa pedas dek dingin Sabun mong taksa medake Saben bebedo nambungi Nangrerepo Detio duwe ora maito delet Aku mau kok weruh mak baung. iki mau saking Bapak sinten nggih dereng perkenalan Pak Bejo sehat Pak Pak Bejo Bejo. nggih Ibu nggih sehat Ibu sinten
Salam jan. Bu Bejo. Aku ora elok nek di paring iki. Lah ya Luwes uang ya, Mak. Luwes. Luwes banget yuk. njen iki lumayan tambah 1000 berarti tok 7000 ya, Bes. Alhamdulillah. Es. Ayo, munggah nek wani munggah. Ayo. Ditambah nomor-nomor. Mbak, paring asma sinten, Mbak? Mbak Wiwi rezekinipun kathah nggih, Mbak. Apa lagunya apa saya? Perawan Kali. Ora ana nek Kaliurang, ana nek Kalimantan. Oh iya. Oh, gawe dhewe jare. Perawan Kaliurang. Apa ono sik Ya, perawan Kak? Mas Indi, perawan Kalimantan Mas Indi. Nggih, Pak Bejo ngersake lagu menapa Pak Bejo napa Bejo? Nitip kangen napa melih wong niki wau sak lagu 50.000. Napa Pak Bu? Napa nemu napa Jogja istimewa? Oh nggih Jogja istimewa mawon sik apal mergane. Liyane apa? Jogja istimewa. Ora sida. Ora iso yo. Kowe engko lumayan 7000 lho, Bes. Oke, lumayan ya 7000 ya. Kak. Iya sayang. Dilero dhisik, engko bar iki. Oh iya. Heeh. Iya. Kripik gedang, kripik telo, cos, sini dang sing penting rata. Kripik gedang, kripik telo. Sing penting rata. Yuk. Yang mana yuk? Cadak cadak. Iya.
kangen yen arek ketemu. Wes setahun lawase aku kenal seliramu. Wes setahun lawase kok teko metu tresnamu. Bulan Februari aku kenal seliramu. Bulan Februari kok teko metu aku. Yeah. Yeah. Yuk. Os. Para sira-sira gambur jadi berikut nama di bangsa sumber veteran guru mas semua tempat kumpul kesel. Ambu sira merdeka berikut dengan gambar yang ngomir. Ondur. Eling purwo tuh sira mengerti bagus dengan gambar yang ngomir. Ada pun sekali. Sekali coba montrong ya. sekitar desa
Samiru kota Yogyakarta kang wis kondang saidenging Nuswantara kang liber dening warga Pramila rasa